Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku, aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Chandrageni. Aku sing jaga Gunung Chandrageni. Nah, gandeng kowe sing anu jaga Gunung Chandrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palila piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Chandrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Chandrageni? Aku nampa dawuh pangendikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Chandrageni. Oh, ladalah kowe nglalu. Kawah kuwi panase ngungkuli geni madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Chandrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar? Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Chandrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Chandrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku, tak lebokke ning wadukku. Mati wis mbangane bali ya wis isin, nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu Harga Yaksa ora apa-apa, aku yakin ikhlas. Lole lole kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depate pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pangling rak Bagong to Dipate. Weh ladalah. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan, gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu gilani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking sambikala. Kepareng kula ngaturaken Sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya iya, tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, Depate, sajake rada lerem atine kok. Bahasane ya genep, tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe, aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong Padhararja sak praptamu. Pate Susuki. Lah, ra tenan. Sengguna lali e. Sengkuni. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjur kena pate. Iya iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat? Bagong Padhararja sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen e. Tau tak nggo balapan jaran e. Wis ngandel ora. Oh, Bagong, kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih, penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu, penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Eh, anu napa? Niku ming napa jenenge kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula, Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun, ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa, panjenengan gula wentah dados siswa Sukalima, saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya, punjer-punjering para sinatriya. I piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwih. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya, iya, pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan, eh, banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiyu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara min anu nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi, kula tak takon? Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbyeh-mbyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Patih mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen, ampun ampun bombong atine sik, ken neruske ature, ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika, penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku Daihatsu mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning uga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika Penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula, menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lat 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 lati kali ati ora nyawiji, sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere saklawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Aestu Penemban, tenan Bagong. Oh lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae, mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Oh ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryasengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3, lajeng dipun wolak-walik mawon. Pancen bocah nek wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa ingkang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukuhan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sedyamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok alus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Panembahan Durna. Iya, iya Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Panembahan. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku meh bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wewangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku nduk nalika semana. Limadosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni, ya kuwi kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh kayu Kastuba Mulya. Wah, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Wewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit. Om do sangreknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang sing tias, ya si tukang kutu kering ing om om. Gunung Candrageni niku pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngiyas karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wantun. Nek ming nyemplung kawah wae wantun, wantun pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak debt collector kok. Lha wong kula nyemplung ing kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nun nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Panembahan, matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kaliyan kula. Oh iya iya Bagong wis ora dadi ngapa. Rekyana parte kula nyuwun pamit. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih Panembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Sare. Paringane remajaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan. Ong aning prang Bratayuda. Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring elmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir ndedheple teng Ngastina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimin to Depate, mangke rumiyin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe engko ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu, kayu Kastuba Mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Dalah. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin sin kok sin barang ilang. Weh Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembandurna. Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati, Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati, Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae ranti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos. Mesinipun paduka mboten nggadahi tumindahing kados mekaten menika. Oh, Santama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Nger Satama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para Sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Bri ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyud janggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Bri ngestaken dawuh bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sang garing peromban jedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tingal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pradenta. Wis anggeni maya Wisnu Pradenta. Oh. Petro. Heeh. Ngopo kowe ngadangi lekku mlaku, Truk? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Gong, piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe, kowe kon bali ning Karang Kadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, ngopo? Aku ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa. Yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni. Gong. Kayu kastuba mulya kuwi wis tau weruh rupane urung? Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya. Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora iso ndhisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kelingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggat kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene wae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene wae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora, aku arep tetep nyemplung, aku urung adus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Chandrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wong karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tak ewangi truk. Gah. Gong. Gong. Katon Bagong mlayu-mlayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, Paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongen tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karo aku wajib munjuk atur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestakaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok lho, ndak ketara, ndak ketara. Kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemanden mila plajari datan kasap netra. Ki Lurah Bagong datan prayitna kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Lurah Petruk kantong bolong ngrupi kawontenanipun ing rayi Lurah Bagong. Bokonge telos-telos. Gong, kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjo boyo, Pak. Lengkahing Gunung Candra Geni wonten sramaning yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Dedya Kala Harga Yaksa. Sawetawis tinanggena jagi wonten ing wana lengkahing Gunung Candra Geni. Sawetawis Sang Harga Yaksa wis sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkahing Gunung Candra Geni. Mila katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan. Krana wis sawetawis candra datan nedha satu kewan miwah angunjuk toyaning sendhang. Krana mangsa ketiga satemah asatoyaning sendhang dadi bingung bingulungan ing cipta Sang Harga Yaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugia pikantuk penanging dawata saged pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkahing Arga Candra Geni. Dadi kemangkono jring pangandika Sang Yaksendra ingkang dereng kababaring lisan. Prasasat rageng ulun sumembah ing Om Dedyan Kala Mas Patik Raja Dewaku. Oh latala. Nganti persasat kaya wis ora kuat ganggonku njumangkahake suku, ngrembyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu, suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan, kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujude kethek nadyan wregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu udan ora teka, mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok, nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladalah. Lah apa den bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Argayaksa ingkang mapan wonten lengkahing candra geni menika dewa. Ing rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh, kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Argayaksa anguda raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara. Nenggih kontaling ki Lurah Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten ngajenganipun Sang Argayaksa kagiat kadrakasan Yang Sdigya Argayaksa wau. Risang kapirangu pinangkul kinempit kempit sang regnaning bawana. Oh, sang regnaning bawana ya si tukang walang ati. Oh, ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi panguda rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak pespadake, wah ladalah sajae wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku nggone wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning ngarep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki ha. Aku ini arep dipangan tangis. Tangis iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki, aku isih iso eling, aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Ki kono gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku, aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing anu jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palila piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pengendikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, ladalah kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi, ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Heeh, syarate ana. Syarate apa? Bayar? Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku, tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nah aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane emah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, nya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngwujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa, ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati iki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip, dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi ilahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik ingkang kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene, kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Argayaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae ya, mau untalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu Argayaksa ora apa-apa, aku yakin ikhlas. Piye kok mung dimut e? Lah ya diklethak. Aku mung ngrisi. Kowe iki rung operasi amandel to? Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Ah, tamani siung pengapit mancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cemempit. Pengapit, heeh, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget kok, Dan. Iya, iya wis gawe wis. Ing Karang Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Ki Lurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sang Argayaksa. Nalika semanten datan mubah datan musik Ki Lurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantahing dewaning Ki Lurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawor Sari mrepeki ungganing Ki Lurah Bagong. Wah. Udus. Iki kok aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Sampeyan niku dewa to? Iya, kok elek? Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantos kecalan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantра kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora owel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telung penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solah slaganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun. Estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi kebawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika kebawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Ing kagyatri sang kapirangu rinangka kinampit kambeda sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh. Mekaten Pukulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wewangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satria ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake kelawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampanana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Bu kula nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabeda kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Pukulun? Celeng udu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun inggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumiwen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh, manteng pangesane Sang Pukulun Bathara Bawarsari nyiptake Lurah Bagong ical wujuding Lurah Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kaget kadra kasan Lurah Bagong wau. bali kaya asal mula nalika ulun membo yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwa ning angga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Inggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri mancing angganipun ingkang abdi. Kose kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lha menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka, wah menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing nganggo kita. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan warayang wisikan magulingan lima ong ladala. Pancen bener ngendikaning Wangadi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawonsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa, aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Prayitna semurires semurires eka balik titiyane titiyane gandayane trisanya purnama sasi. Petruk ngapa kowe teko-teko kok nangis kaya bocah. Kowe omong ae kowe tak kon usul adimu Bagong, lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis. Ketiwasan, Pak. Wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali? Sampeyan ngerti dhewe to sifatake Bagong kaya ngono kae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki Ndara Werkudara muni-muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi. Bagong niat bangun desa, sowan Begawan Durna, jarene Durna ngomong syarate bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe ya ora ngerti wong Bagong tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk, aku arep munggah ning Gunung Candrageni, arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena, Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embo menyang endi papan gununge. Oh. Piye? Lah kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong iki kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong ki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Ing Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong, nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi Karang Kadempel. Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa dene paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa. Tumunten sakmangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodheng penggalipun Kakang Semar. Mila tumunten sakmangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi, nadan ingkang Raka ing Ndrawati sampun sawetawis mboten pinanggih kelawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisowanan mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Dwaraka, monggo gandeng sakmangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinju dhateng Karang Kadempel. Yayi, rekat lampahing lata tanpantara prapteng sukune ngarga ram kang tumingel dendeng saengga praja busekan kang pratangga, busekan kang pratangga ing dereng ngantos paripsaman Balwacana kasarusa animin kula Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Prayitna sumuriris Semure seka balik titiyane Gandayane. Kakang Semar ning apa? Malah kepasang yogya katuju ing dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta, malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel, Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumunten Bagong kepengin mbangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning batos suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong iso kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sukalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendhang kapracondhang kontal kaprapal sakmenika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun, Ndara. Koko Prabu, kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kaliyan Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu, Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Ono kawan Petruk mlayu-mlayu ya gene. Matur Ndara Puntadewa sewa klepatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tengga wonten alun-alun negari Ngamarta, mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Sratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Kancing langit klap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka. Ha? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku? Aja kok kowe bapakmu aku ngerti, maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal. Bojomu nang ndi-ndi teng trethek. Ha? Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Ah, pecah genti kowe. Woi! Ah! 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 Woi! Ah! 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 kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk nggelung kaya kowe? Hmm? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Wah, ora apa-apa. Ah! Oh! Janaka Werkudara kalah. Koko Prabu kasinggihan. Butane ampuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Lah wong mung dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta. Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane. Arpa Kresna tan tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kuwi? Oh lah dalah. Buta kok anggere perang leren neng warung tuku wedang. Perang leren meneh neng warung ngobo kopi. Buta apa kae tibane kiai senjata cakra lakon babar sejatining wujud pate. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Ah, apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tekan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Diamput. Wong tuwa joget kok dijegal. Ponokawan Bagong. Nggih, Bagong. Nggih, Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kok sik, kowe sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu iki lho. Iya iya ya, alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku won mati, no ya. Sik, Pak, diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika estunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep? Kudune sampeyan niku adil, kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owah-owane werna-werna, kawulane do ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun, mula sing kudu mbangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang ngisor, sing mangsawang dhuwur terus. Mungkin nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke, ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso mbangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki, sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandhingan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampean, saya ngrekoso sampeane dadi Nalendra. Bathok bolo isi madu. Ana ngunekke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pengalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong, aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendaramu ingkang nedheng kalimput. Tole muga-muga klakon penjangkamu Ponokawan.